Lah wonten kersa menapa kok tindak mriki? Nuwun sewu, napa leres bilih jengandika wonten mriki menika sadeyan barang-barang lami pusaka lan sanes-sanesipun. Nggih, pancen mekaten. Kula nggih numbas nggih nyadi waton cocok reginipun. Nggih riyen sik teng wingking nang centel kene wonten wujudipun keris sing ngagem biar mawa sorot nika napa? Nika naminipun Kyai Udan Mas. Lho. Menawi ningali pareng saged kemawon ning menika mboten kula sadi. Menika nembe kemawon kula pikantuk saking putra Mandaraka naminipun Rukmarata ingkang nyadi pusaka menika. Putra Mandaraka inggih. Kula tumbas nggih pinten reginipun menika mboten kula sadi. Mboten kula sadi. 50 yuta kula bayar sakniki. Mboten. 100 yuta kula bayar. Mboten. Gang 100 yuta kula bayar. Mboten. 1 miliar mboten sagedipun dibayar ngangge nyawa kula. Menika mboten kula sadya jenengan nekat kemawon. Kaya kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan iki pertapan Talkondo kerawan para narendra pepunjuling jagat pitataning para umat yekti anggonmu prapta ana ing pertapan kene andadekake bagya mulya rasane puniyang ulung Kaki Prabu Baladewa para gage diprayogakne anggenmu lenggah Kaki Prabu waladala ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Kanjeng Hyang Talkondo awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan tansah sinampuran kabagyan lan ugi kanikmatan mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuan kunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Talkondo. Ya putu Baladewa ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu nipun yang wae mara gage ditampani Jaladara kawula inggih yang kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula ora keri putu Prabu Ngastina Anggir Duryudana padha winantu Basuki anggenmu prapta Suyudana kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang Talkondo awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti ingkang wayah kunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Talkondo ya putu ndak tampa gawe bombonging rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang kapundi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya wamragaging kayuwanan paring pangestu saking paduka Kanjeng Hyang Talkondo ora lali Pendhita Durna diprayogakne anggonmu lungguh Kumbayana welewetes malu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntute kisah andeng-andeng ana mata yang dicuplak dadi mala nun inggih penemban pangraos mboten kirang sekit anggen kula sowan wonten ngabiyantara paduka mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Wiku Debya. Ya Durna ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora keri Patih Harya Sengkuni diprayogakne anggonmu sowan. Nun inggih penemban ngaturaken panuwun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawan tuwantu kunjuk penemban. Ya Sengkuni ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora keri putu-putuku para sata Kurawa sing padha aglar ana ing jaba dipandhegani kelawan Sidur Sasana. Lho nggih Kanjeng Hyang, Kanjeng Hyang. Sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Talkondo. Ya omongane wong kakean iwak wedhus iki kok nyen kaya ngono kuwi. Woi mboten napa mangkul sane niki Durma Gati larler terus mekaten lho.
Lah, bekti kula ugi kojo paduka Kanjeng Hyang Talkondo. Ya, Durmagati lan Kurawa kabeh wae ndak tampa. Mengko dhisik ndak sawang katon semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita mokal lamun Ranggimbol wigati. Kaki Prabu Baladewa, Kaki Prabu Duryudana. Syukur lamun anggenmu prapta ning Talkondo mung tilik kanjuwanane Resi Bisma Ewadene yen pancen ana wigati ingkang bakal kok babar maragake matura ingkang kanthi tetela. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Menapa ta darunanipun kula handheraken Koko Prabu Mandura anganti dumateng Paman Patih Harya Sengkuni. Bapa Durna sumrambahipun para kadang sata Kurawa sowan wonten ing Talkondo. Kejawi netepi darmanipun putra wayah ingkang kedang ngabekti dumateng piyai sepuh. Hangka kalihipun menika wonten bab ingkang andadosaken peteng ribet tumraping manah kula. Mboten sanes kejawi magepokan kalian pelampaning kababar wonten ing negari Mandaraka. Lampaning kababar wonten ing Mandaraka. Wiwit saking icalipun pusaka Kyai Udan Mas kagunganipun Kanjeng Rama Prabu Salyapati ingkang andadosaken pepes lan ugi pupus penggalihipun Kanjeng Rama Salyapati satemah dados rana panjenenganipun ripalungguhan samangkin nandhang gerah. Lah pramila saking menika Kanjeng Hyang salebetipun para wayah menika jibeg-bebekat dipantok wonten ing tekad sinten malih badhe kula sambat sebuti magepokan kalian lampaning kababar wonten ing Mandaraka icalipun pusaka Tilamsari nenggih Kyai Udan Mas miwah gerahipun Kanjeng Rama Mandaraka. Tartamtu badhe kula suwunaken dawuh saking paduka Kanjeng Hyang Talkondo kula pitados nadyan namung seklimah dawuh paduka yektos dados trompong padang tumrap pepeteng ingkang klimputi wonten ing Mandaraka. Pramila saking menika Hyang monggo kula aturi paring dawuh ingkang wayah badhe mirengaken ingkang kanthi tetela. Bom ilahing awik nam astuna masidam muga rayu sagung tumuwuh. Babar pisan pone Hyang ora ndugama lan ora nglegiwa lamun ta ripalungguhan iki negara Mandaraka nembe kalimput dening pepeteng merga ilangi pusaka Kyai Udan Mas lan gerahe anak Prabu Salyapati. Ngene ya nggih. Kaki Prabu Baladewa apa dene Duryudana. Ngertenana wong ingkang ginanjar gerah kuwi durung karuan yen nampa bebenduning pangeran. Wong ingkang nandhang lara kuwi durung karuan lamun ta nampa siku dendaning pangeran. Bisa uga kanthi nandhang sakit mau mujudake pepenget saka Gusti supaya menungsa gelem mawas diri, ngati-ati lan gelem dandane pakarti kanthi tata cara urip sing luwih becik lan urip sing luwih resik. Lara lan waras kuwi dudu ukuran dawa cendhake umur. Ndak baleni dawuhipun Hyang, lara lan waras kuwi dudu ukuran dawa cendhake umur. Nanging reksa lan jaga awak supaya tetep waras kuwi mujudake kasetyan lan rasa syukure menungsa marang kanugrahan peparinge Gusti ingkang awujud jiwa lan raga. Lan maneh inggih manungsa kuwi dening pangeran pinaringan piranti ingkang awujud jiwa lan raga. Awujud jiwa lan raga ingkang loro-lorone mau nemtokake marang lara lan warase awak. Merga wong lara kuwi yektine disebabake saka piye carane urip lan piye carane mikir. Carane urip kuwi bab pakulinan, carane memangan kuwi kepiye, sing dipangan kuwi apa, carane sare kuwi kepiye, anggone olahraga kuwi kepiye. Ewadene bab carane mikir kuwi ana sing digawe kenceng uga ana sing digawe kendho.
yen perkara apa wae banjur dipikir kanthi kendho kanthi rasa ingkang sumeleh mesti andayane tentreming ati beninging rasa longgare napas lan uga kendhone otot lan saraf nanging kosok baline yen carane mikir digawe kenceng atine digawe giduh rasane dadi kisruh napase ora tumata sarape dadi kenceng kuwi mesti dadi sumber-sumbere lelara mula titenana ya nggih titenana wong sing awake santosa kuwi awake ingkang seger kewarasan kuwi mesti wong-wong sing gelem gatekake sarirane linambaran rasa sabar lan trima titenana wong ki yen atine sabar lan trima bakal pinaringan panjang yuswa lan uga rasane digawe tentrem mekaten Kanjeng Hyang Talpondo iya pancen kaya mengkono Duryudana lah ripalungguhan iki nyibarate wong pirembugan utawa wong saraseyan utawa wong gawe omah pone yang mung mondasi wae ndasari wae merga jeneng sira kabeh iki dudu ratu saudon saurupan nanging pepetingane para watu ing nyatane wasis waskita ing Ngesti malah rimbek palungguhan iki lelakon ing Mandara kok ayo dirembug bebarengan kok lelakone ramamu Salyapati dadi kaya mengkono kuwi sebabe apa banjur carane ngrampungke iki kepiye aku tak nyuwun wawasane Kaki Prabu Baladewa Kaki Prabu Duryudana klebu Pendhita Durna kudu paring dawuh. Nah tapi dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang Talpondo supados sedaya ingkang sowan menika ngudal gagasan urun pamanggih pramila saking menika Baladewa boten ketang klungsuk-klungsuk letak nderek udu magepokan retu ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka magepokan kalian icalipun pusaka Mandaraka nenggih Kyai Udanmas lan ugi gerahipun Rama Prabu Salyapati nuwun sewu menawi saking pamanggih kula bab kawontenan ing Mandaraka menika mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng sedaya para warga ing Mandaraka menapa to sebabipun kula matur kados mekaten karana menawi kula tingali lan kula teliti kanthi permati tiyang Mandaraka menika sampun kebablasen sampun kesangetan anggenipun angaji-aji amundi-mundi bekti dumateng wujudipun pusaka keris dapur Tilamsari ingkang pamoripun menika Udanmas kebangetan le mundi-mundi kebangetan le ngaji-aji aja Mandaraka ana keris Udanmas mesti negara iki ora bakal tentrem aja negara Mandaraka duwe keris Udanmas ora bakal Prabu Salya bisa dadi ratu ingkang digdaya aja duwe Udanmas ora bakal para kawula ngrasakake mulya wibawa uripe sarwa kepenak lah tembung aja ngoten niku tandha lamun to sampun ngiwakaken panembah kalian Gusti satemah bekti utawi sungkem ngajeni kalian bangsanipun pusaka satemah saya jlewar anggenipun bekti kalian pangeran mongko dosa-dosane menungsa nuwun sewu ya dosa-dosane menungsa menika menawi ngantos nyingkur kalian panembah tumraping Gusti ingkang nyipta jagat lajeng nyembah bangsane pusaka kayu watu menungsa demit lan sak piturutipun aja aku duwe akeh iki ora kelakon aku dadi wong sugih aja aku duwe keris iki ora kelakon aku dadi wong sing brewu wonten tembung aja ngoten niku tegese wis nyingkur kalian panembah lah icalipun keris Udanmas menika mujudaken pepenget saking Gusti supaya menungsa Mandaraka aja banget anggene ngaji-aji kalih pusaka menika pancen saenipun kedah dipun ajeni ning aja kebangetan merga menapa pusaka menika lak yasanipun para leluhur para pinisepuh ingkang ing bab kabudayan endahipun pancen kados mekaten ning menika lak namung yasane menungsa sing sedaya kala wau banger bacen butek bening mulya rekasane tiyang niku mboten wonten tangane pusaka ning sedaya kaasta dening Gusti ingkang nyipta jagat
sak banjure durung marem lamun to aku durung krungu rembuke nata agung Ngastina anak Prabu Duryudana. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Takanda ingkang kula bekteni, Koko Prabu Mandura ingkang kula bekteni, Bapa Durna ingkang kula sungkemi, Paman Patih Harya Sengkuni ingkang kula tresnani, lan ugi kabeh para sata Kurawa dipenakni anggen mulungguh. Wis genah iki aling-alingan cagak wis to. Dursasana bola-balik. Nuwun sewu. Kalilan kula badhe matur jumbuh kalian pentuling manah kula. Nuwun sewu. Menungso menika tipakipun padha lonjong ning kala mangsa atinipun boten golong. Mila mbok menawi kula benten pamanggih kalian Koko Prabu Mandura, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kaki Prabu Duryudana beda panemu ora dadi apa, paton bedane panemu ora ngobak-obak marang katentreman. Inggih Kanjeng Hyang, menawi saking pamanggih kula magepokan prahara ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka icalipun keris Tilamsari Kyai Udanmas, kula ngertos kalian sejarah bilih Kyai Udanmas menika pusaka kagunganipun Kanjeng Hyang Resi Bagaspati ingkang dipun paringaken dumateng Rama Prabu Salya inggih Raden Narasoma nalika semanten, lan pusaka kala wau kangge lantaran nyidani dumateng Hyang Resi Bagaspati Ngargobelah. Pancen menika pusaka ingkang ngidap-ngidapi, menika pusaka ingkang ampuh. Pramila boten aneh boten muka kathah tiyang manca negari ing sami nglirik dumateng pusaka kala wau. Merga kepingin jajak negara Mandaraka, kepingin golengake keprabone Rama Prabu Salyapati, ora ana dalan sing kudu tinempuh kejaba nyidra wujudipun Kyai Udanmas. Menawi Kyai Udanmas menika sampun dipun cidra, tartamtu negari Mandaraka badhe ringkih buktinipun Kanjeng Rama Salyapati nandhang gerah. Dados kula anggadhahi pamanggih bilih icalipun Kyai Udanmas menika pancen dipun colong kalian Duratmaka, dicolong kalian malih. Sewu kepeksa kula ngrongga matur malih amargi menggawe kula kok pamanggihipun Kyai Prabu Duryudana menika mboten tinemu nalar. Pamanggihipun Kyai Duryudana mboten tinemu ing nalar. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nilar tata krami babar pisan mboten. Ning menika mangke malah bebayani menawi ngantos kedelarung-delarung. Lumantar panaliten nuwun sewu sasampunipun ical Kyai Udanmas ing gedhong pusaka kala wau mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk godhong layu tapak sukune menungsa lan ugi jebole lawang gedhong pusaka. Tegese mboten wonten ingkang pratelakaken ingkang ngiyataken bilih wujudipun pusaka kala wau pancen cinidra dening Duratmaka. Menika pamanggih kula nuwun sewu. Kapeksa kula pun Sengkuni ugi badhe nderek matur, mboten kok kula murang tata dumateng Anggir Baladewa mboten, ning nuwun sewu maling jaman semanten menika pinter-pinter. Pinter anggenipun ngapusi kalian para-para ingkang sami kecolongan kala wau. Mila mboten aneh mboten mokal, mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk godhong layu tapak sikil lan jebole kori gedhong pusaka. Pancen maling sakniku sampun pinter-pinter, saya meneh maling keris ora perlu teka teng gedhong pusaka, saking katebian dipun serot kemawon sampun saged. Dadi saking katebian niku lajeng manekung kalian Gusti Semedi ngoten merem dipet lajeng nyerot wujudipun pusaka keris kala wau menika saged. Yen ndak rasake pirembukan iki nek saya anget panjenenganmu ki ratu sing gedhe budayane kudune ngerti karo tata krama, ngerti karo uda negara.
Mula carane ngajeni karo wong sing duwe panemu yen ora tak dumuk aja ngudal gagasan. Ndak ingku malah saya kisruh, saya warsuh lan saya letuh. Saiki genti kowe Pendhita Durna. Mungguhe Pendhita Durna magepokan lelakon ing Mandaraka iki piye mara gage kowe ngudal wawasan. Mun inggih penemban Begawan Bisma kaliyan kula matur sisip nyuwun ing samudra pangaksami nun sewu Angger Baladewa Angger Duryudana ingkang dahat kula hormati Adipati Harya Sangkuni lan sedaya para lenggah ing mapan wonten ing Takanda mriki nuwun sewu. Kula condong kula rumaja kaliyan pamanggihipun anak Prabu Duryudana bilih Kyai Udan Mas menika pancen cinidra dening Duratmaka lan icalipun keris kala wau andadosaken gerahipun Prabu Salyapati. Pamanggih kula mekaten. Lah ingkang kedadipun rembag icalipun keris Udan Mas menika sakmenika mapanipun wonten pundi? Yen pancen cinidra dening Duratmaka malinge niku sinten? Lah monggo dipun padosi, monggo dipun glecak. Menawi saking panggih kula saking wawasanipun Durna. Wonten satriya kembar kemanian ingkang semunipun edan kalian jabatan mendem kalian kelungguhan. Tiyang kembar kala wau menawi pengin dadi ratu wonten negari Ngamarta mboten kelakon upamane si Puntadewa mangke lereh keprabon mesti mudune dhateng Pancawala. Yen ora dhateng Pancawala dhateng adine Puntadewa pen Werkudara. Yen Werkudara mboten purun mesti bareng mandhapipun dados Janaka langka sagedipun dados ratu wonten negari Ngamarta. Lah ingkang dipun incim menika nenggih negaranipun Pakne Gedhe. Nenggih pun Mandaraka kala wau. Lare kembar kalau saged anggagapi yen pusaka Kyai Udan Mas kala wau dipun cidra tartamtu andadosaken penggalihipun Prabu Salyapati mesaya awrat sateman nandang gerah wong lara yen ora entuk tombo ning ndi parane tan murwa badhe seda yen Salyapati menika seda tartamtu lare kembar kala wae badhe ngemudeni ngratoni jumeneng Narendra wonten negari Mandaraka. Wong kembar kuwi sapa Durna? Satriya ing Samojajar Bumi Retawu nenggih pun nakula kaliyan Sedewa sing nyolong Kyai Udan Mas. Lho ya kirap kaos sing manah kula sasanipun Bawa Durna paring dawuh bilih ingkang pani nyidra wujudipun Kyai Udan Mas lare kembar kemanian nenggihipun nakula lan Sadewa menika cara hitungan ganjil cara timbangan jomplang menika mboten tinemu ing akal mboten tinemu ing nalar menika ngayawara. Kula saged anggagapi menapa to sebabipun Bapa Durna paring dawuh kados mekaten karana Bapa Durna menika pendhita pujangga kraton Ngastina pendhitane para Kurawa. Mongko kula ngertos patake Kurawa rina wengi sing diarah mung pejahipun para Pandhawa. Menika mujudaken pambudidaya rekayasa sandhi upaya sanggit rungsit ingkang dipun tindakaken Kurawa kangge mreteli kekiyatanipun para Pandhawa lantaran dakwa kembar kemanian. Kula mboten saged nampi kanyatan menika mboten tinemu ing nalar mboten kebeng akal. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa. Kula menika mboten waton ngucap ning ngucap sing ngangge waton. Ala tanpa rupa kula menika pendhita. Sing jenenge pendhita ki mapane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ngreh sulabawane. Yen munamuni kudu mawa dasar mawa waton. Dasaripun menapa ndika kok ndakwa dumateng nakula Sedewa. Awet pangsite dewa. Dewa sinten? Dewa Kayangan. Kabeh dewa teng Kayangan mboten enten dewa teng komplek. Mangsebutke apa Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya, Bathara Brahma ing Kahyangan Argadahana, Bathara Indra ing Kahyangan Kaindran. Mangsebataken Suralaya Sang Hyang Bathara Guru sing paring dawuh kaliyan Durna. Paring dawuh pripun? Paring dawuh dumateng kula bilih ingkang pani nyidra wujudipun keris Kyai Udan Mas mboten wonten sanes kejawi namung nakula lan Sadewa. Saestu Bathara Guru paring dawuh mekaten. Saestu nggih. Yen pancen mekaten nuwun sewu. Sedaya katurang pinarak ingkang prayogi sampun ngantos jengkar saking papan. Daya-daya kula badhe nyuwun pamit. Angger anak Prabu Baladewa badhe ten pundi? Nyuwun pamit badhe munggah Kayangan. Kayangan pundi? Suralaya. Yen teng Kayangan ajeng napa? Badhe nyuwun prisa kaliyan Bathara Guru. Apa pancen Bathara Guru paring dawuh lamun to sing nyolong wujude Kyai Udan Mas menika nakula lan Sadewa. Yen pancen mekaten, mangke kula piyambak ing badhe ngajar dumateng nakula Sedewa yen perlu nakula Sedewa badhe kula pejahi.
ning menawi ngantos Bathara Guru paring dawuh bilih boten ngendika menapa-menapa kalian Bapa Durna menapa Bapa Durna wani nampani kanepsane Baladewa menjang menapa ndika anggenipun minggah kayangan dinten menika ugi kula teka ning kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru sebabe pripun ora bakal kelakon ketemu karo Dewa Suralaya hasil cecek menika kala mangke kriwikan badhe dados grojokan perkara sepele bakal dadi gawe wong guyon dadi tangisan menapa to sebabipun kula matur kados mekaten amargi dawuh pangandikanipun Bapa Durna menika mboten mawa waton mboten mawa dasar mila sumpahing manah kula sinten kemawon ingkang badhe murang tata dumateng adi kula kembar kemanikan mangke musuhe Baladewa lan kula anggep bilih sarasean menika mboten sah sarasean menika mboten kangge menawi pancen sarasean menika resmi lan adil kedahipun ingkang dipun undang wonten mriki mboten namung para Kurawa ning klebet para Pandhawa ugi dipun ulemi adi kula Ndarawati Yayi Bathara Kresna ugi dipun undangi ing menapa kok sing diundang mung Kurawa tok Adipati apa Kakang Durna apa Ratu Ndarawati angger anak Prabu Kresna ora diaturi rawuh sarasian ana ing Talkanda ya wis tak undangi wis tak ulemi ning panjenengane tek ora ana kabar lah niku wis diundangi kalian Patih Haryo Sengkuni ning niku gandeng wong kondang wong sugih ratu pisan duwe derajat pangkat nalika ruwin menika anggenipun nyalonaken medhi sowan ana ing masyarakat sowan ning ndi ning bareng lakon dadi ratu tenan ora gelem salawung kalian para kawula niku eleke Ratu Ndarawati ngoten niku ora gelem kumpul kalian para kawula menika nyatanipun sampun dipun undangi wis ngene wae saiki ngene yen mung bengkerengan bantah dredah munggah panca bakal ora bakal ana rampunge adate wong pirembugan ki lamun to ora bisa nemokake titik temu nggunakake swara akeh saiki aku tak nyuwun prisa marang kabeh sing kepareng lenggah yen Nakula lan Sedewa didakwa nyidra anane Kyai Udan Mas kira-kira kabeh sing lungguh kene sarujuk apa sarujuk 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 Nakula Sedewa malih Nakula Sedewa malih Nakula Sedewa malih malih Nakula Sedewa sakembar malih bar malih menika saya lucu tur sanget yen nganggo tembunge mentere ngangge voting ngangge swara akeh mesti kemawon sedaya nyengkuyung dumateng Bapa Durna sebab napa sing teka teng mriki Kurawa tok arep dihapusi no pripun kabeh sarujuk Nakula Sedewa maling kae maling mesti Kurawa tok tur Kurawa anggenipun kalih para Pandhawa menika musuh mila sarasian kula menika mboten panggep sah wil gedes kula mboten sarujuk sinten kemawon ingkang badhe murang tata kalian kembar kemanikan mengko urusane karo Ratu Mandura sarasian mboten sah nuwun sewu Kanjeng Hyang Talkanda gandeng sampun wijang gamblang cetha pratela bilih ingkang wani nyidra wujudipun pusaka udan mas mboten wonten sanes kejawi namung satriya kembar kemanikan Nakula lan Sadewa kula badhe mrentahaken para Sata Kurawa supados ningkes bondo tanganipun Nakula Sedewa badhe kula paringi paukuman yen Kurawa sing makarti nyibarate gaman iki mengko kelandhepen Duryudana aja Kurawa sing tumandang ning sing ngadili Nakula Sedewa ya dulure dhewe wae apike lelakon iki dipasrahake marang si Arjuna mula prayogane Janaka diundang men teka ning Talkanda kene sarana diputer giling utawa matek aji pameling Durna wonten dawuh Janaka kuwi lak muridmu nggih menika murid kula kinasih gandeng kowe pendhita pengpengan mara gage kowe mateka aji pameling si Janaka tekakno ning Talkanda kene nyuwun pangapunten menawi kula kedah matek aji pameling mboten saged penemban nek ora iso sebabe apa ngapunten kula dereng ramas penemban dereng ramas kula dereng suci menika
Mboten badhe mandi menawi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Pasrah bongkoan kemawon dumateng paduka penemban Begawan Bisma ngoten. Lulu pendhita nek kaya ngono. Nggih nyuwun ngapunten. Bojo kula menika dijak leren sewengi mboten purun. Jaran kae. Jaran dasmu kuwi ora. Ya wis ora usah geger karo sengkune mesti geger tuwa-tuwa nek kaya ngono. Wis lungguh pang prayoga aku sing bakal nyeluk sidanan Widoyo. Sewu amek pasang Kalimantabi tinebening tulak manut maweng tawang tuwek Kanjeng Hyang Talkondo kula ingkang sowan sembah pangabektinipun ingkang wayah Madukara mawan tuwan tuwa kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Hyang. Ya nggih putuku Arjuna ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Hyang Maragage Tampanana. Kawula inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapa Guru Durna sungkem pangabekti kula kunjuk Bapa Guru Durna. Wele-wetes anak lanang murid sing ndak tresnani Janaka ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat pangestuku Maragage Tampanana. Iki mau lagi ewa apa repot apa sing ngundang kowe iki aku lumantar aji pameling ora liya kejaba gurumu iki mau Resi Durna. Wong kok senengane ndaku-ndaku kaya ngono kuwi. Saya-saya anggere nek bocah apik, bocah becik kuwi muridku. Nek bocah pinter nyinden kuwi anakku ngono. Gumun karo Kakang Pendhita Durna. Arjuna wonten dawuhan. Ora perlu kedawa-dawa kang rinumpaka, wase wigati apa ta sebabe jeneng sira ndak timbali. Pripalungguhan iki Mandaraka nembe prihatin merga Prabu Salyapati ingkang nandhang gerah disebabake ya kuwi ilange pusaka kraton Kyai Udanmas. Lumantar pirembugan ing Talkondo iki satemah nggathukake panemu njumbuhake rembug lamun to ilange Kyai Udanmas ki pancen cinidra dening Duratmaka lan sing dadi maling ya trah saka ing Mandaraka sing semune durung antuk kalungguhan becik ana ngamarta apa dene ana ing Mandaraka ora ana liya sing wani murang tata nyolong Udanmas adimu kembar kemanikan ya kuwi Nakula kelawan Sadiwa Janaka. Kadi sinambring gelap jantung kula saksampunipun kula mangertos bilih adi kula sawu jajar bumi retawu anggadhahi patrap ingkang urang tata kados mekadep. Lah mula kang mangkono kowe ndak timbali yen sing ngadili para sata Kurawa ngibarate gaman kelandhepen kaya luwih prayoga lamun to sing ngadili iki keluargane dhewe. Mula magepokan kelawan lelakon iki sapa sing ngrangket kelawan kembar ya mung si Arjuna pribadi. Magita-gita kowe mangkata supaya perkara iki enggal rampung adimu kembar enggal antuk pengadilan. Kanjeng Hyang Talkondo kalilan kula cumadung dawuh samangke para sata Kurawa kedah kados pundi. Duryudana aja wedi kangelan. Para sata Kurawa kudu tetep siaga ing diri sawetga ing gati. Nadyan to lelakon iki ndak pasrahke marang Arjuna nanging lamun to ana muganing lelakon ana bobol boroti ana ketleyek ing pekiwuh ndak pundhut kanthi banget para sata Kurawa aja mung kendelan kewala.
Lho inggih boten langkung sendika ngestawaken dawuh. Kaya wis ora ana kang rinumpaka sing gedhe pangapuramu kepeksa ripalungguhan iki pun eyang bakal manjing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrahane Hyang Agung supaya anjangkung marang kabeh para sata Kurawa supaya negaramu Ngastina tetep kuncara anjayeng bawana. Reca manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Kowe kabeh dumadi saka para preman-preman, para brahmacarah, para maling, para rampok, para copet sing diayomi karo anak Ratu Mandaraka ya aku iki Burisrawa. Inggih kalilan kula Cemadung dawuh Raden, Cemadung dawuh Raden, Cemadung dawuh Raden. Nadyan to ripalungguhan iki negara Mandaraka lagi prihatin, wong tuaku lagi nandhang gerah ning aku ora ngurus. Aku ora urus. Sing baku dadi nom men yen tuwa ora getun keduwung ayo seneng-seneng sak mudhari. Yen perlu ngubengi negara Mandaraka. Cawisna bangsane umben-umben sing disumet wae murung. Sing baku ripalungguhan iki kowe do ngetutne aku ayo do suka parisuka. Tuning iki tetelo kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Aja ngenteni sesuk-sesuk. Ngetan parane. Buddha dina iki. Apa kira-kira lakumu bingung Setyaki? Nggih pami bingung memper nembe pisanan menika kaya. Ora dalan ning Takondo iki lho. Mboten. Lah saking Darawati ngantos dumugi Takondo menika nggih mboten cedhak. Kula ing gumun kalih kanjenengan angger tindak teng pundi-pundi nuwun sewu kok mboten ate mampir warung gumun kula. Kowe kapan le prihatin yen ora tak lakone kaya ngene iki? Ora mung kowe klebu dawa kae mbiyen tak jak munggah gunung mudhun jurang pampriye rekasane wong tuwa sing ngunduh anak putune besok. Nggih. Isih adoh Takondo. Lho nggih. Tasih sawetawis. Nah, diangkah sesuk biar padang barengi karo pletheking srengenge pun Kakang lan Siadi anggene nitih rata wis tumeka ana ing Takondo banjur nderek saraseyan ana ing kono bekti kelawan Eyang Bisma ngrembug babagan lelakon peteng ingkang nglimputi ana ing Mandaraka. Nggih. Undangane sing nggawa lak kowe. Nggih. Kula ingkang beto. Endi to? Menika undangan setunggal ning kangge tiyang kalih. Tegesipun mangking badhe pikantuk pasugatan menika kula kalian Paduka. Surya utawa tanggale bener sesuk-esuk. Nggih. Menika wonten seratanipun undangan kagem sinuwun Prabu Ndarawati Sri Bathara Kresna supados rawuh wonten ing Takondo ing surya kaping gangsal utawi tanggal gangsal candra kaping sedasa tabuh sedasa enjing badhe kawiwitan saraseyan wonten ing Takondo. Gawanen aja nganti ilang. Aja nganti ilang. Sesuk-esuk pun Kakang lan Siadi prapta ning Takondo tabuh 10 ngrembug babakan retu ingkang mapan ana ing Mandaraka. Muga-muga lumantar pirembugan bisa antuk titik temu ya Setyaki. Iya kita akan dawuh alon-alon ayo Budha. Sing
Ayo Raden, apa kirike pun mateng. Aku ngengono ndase, aku ngengono ndase. Ayo. Buris Rawa. Mendem ya sing sanjang sinten? Wis ndeglek mboten. Yen urung ndeglek urung mendem gage aku iki sapa? Ratu. Ratu sapa? Prabu Angkling Darma. Yaki wonten dawuh wis keduren ngangge andha niku mergane. Buris Rawa. Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Nggih, kula ngertos. Badhe ngunjuk napa pripun? Kosek to kosek. Kowe tak kandhani apa kira-kira ngibarate gamelan ki laras. Ing atase kabar sumebar warta rata lamun ta wong tuamu Rama Prabu Salyapati nembe nandhang gerah. Wong sak negara Mandaraka kabeh prihatin, lah kok anake lanang malah kaya ngono patrape. Kowe ndem-ndeman turut dalan karo kanca-kancamu, mongko kowe anak Narendra apa patut minangka tepa tuladha? Kowe tak kandhani ya. Wong ngombe kuwi entek segelas. Wong ngombe entek segelas kuwi candrane kaya Eka Patmasari. Eka siji Patma Kembang Sari wis ngarani kaya kembang sing lagi megar kuwi yen entuk segelas. Parandene entek segelas ki ora mandeg dadi 2 gelas anggenmu ngombe, dadine duwe amratani rata sak randuning badan. Entek 2 gelas ora mandeg dadi 3 gelas candrane kaya tri kawula busana. Tri kuwi 3 kawula ki batur, busana kuwi penganggon kaya batur sing nganggo klambine juragane guyang-guyu mesam-mesem ning ngarep kaca. Terus angka 4 entuk utawa entek 4 gelas candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4, wanara kuwi kethek, rukem ki wowoan, candrane kaya kethek sing rayan wowoan, pating cruwet misuwe kaya anjara langit. 4 gelas tek ora mandeg dadi 5 gelas candrane Panca Surapanggah, Panca ki 5, Surawani panggah wis ngarani karo sapa wae ora duwe wedi yen perlu ana tontonan wae apa wae kok nganti ora manut karo karepmu sing kudune jam-jam tinentu kudu mandeg parandene nuruti karepmu bisa uga kowe mulasara wong-wong sing olah budaya ndok kepruk nganggo kursi ndok idak-idak kaya sipate kewan. Yen ora ndok lereni anggenmu ngombe banyu sing disumet wae muruk, banjur kira-kira nom-noman negara Mandaraka apa ora kelangan gondelan sing kudune kuwi anak ratu nggih conto ning malah bubrah langkrah patrapmu kaya ngono. Jenengan ngandhani kalih kula apa ora ngilo karo githok sampeyan. Apa Ratu Ndarawati apik-apike menungsa. Kula isih ngerti karo sejarah sampeyan ki mbiyen jaman Narayana ki wong elek. Neng alas wulusan ana brandal sing ngaku jenenge Brandal Suragentiri niku jane sampeyan. Sampeyan sing jarah rayah bandane wong sugih. Sampeyan ki molimo biyen mang tindake madat madon minum main maling niku bendina mang lakoni lah kok sakniki nuturi kalih Burisrawa. Sampeyan biyen ki wong elek
sampeyan biyen ki wong nista, sampeyan biyen iki wong sing seneng ngumbar marang angkara murka. Sakniki kula takoni mang jujur, bakul tahu lontong sing mangtengipun pinten mawon cangkeme? Yaki. Tutu kares yaki. Lungguh. Boten trima ngatasi Ratu Titis Wisnu ngetengi bakul tahu lontong. Pramelek mripate Ratu Ndrawati sesembahanku socaningrat oboring jagat titisi Sang Hyang Suman diwaning kabagyan. Sepeleke karo Burisrawa Ratu Agung Ndrawati ngetengi bakul tahu lontong. Rapatut babar wisan disembah-sembah karo wong sak negara dipundi-pundi karo para kawula Ndrawati. Parandene Ratu Agung kok ngetengi bakul cangkemmu menenga. Burisrawa pisan kowe bulan baleni ping 21. Boten trima. Ra trima arep ngopo? Badhe kula ajar. Kena nduk ajar ning aja nganti mati lho. Dawa urusane. Nggih, saken dalem. Wong bungkek kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih pijer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran mara gaging aku sapa? Lek nom mripatmu jerengen gobokmu Senopati Ndrawati Setyaki kang dadi aranku. Setyaki. Dasar para nyata kowe sapa? Ora perlu ngerti jenengku. Ning sing baku ki andane kesete sesembahanku Raden Burisrawa. Kowe jarak perkara kowe nantang jaluk Dawa umurmu. Nyatane anak ratu patrape murang susila ora ngerti karo tata krama. Redep. Kowe nantang perkara njaluk terke ning yomane ya cemplungke neraka jahanam. Yen pancen ngejak gendro karo gake maju sambi sila tumpang ugi apendasmu. Piye? Tawas. Wah. Wah.
bocah guru mecece parandene tandang grayang ngidap-ngidapi Sencaki. Aja gembelo sirahmu le. Pancen semene wis kinodrat dening jagat lamun to Buris Rawa ki mungsuhe ya diapuri Sencaki. Ayo ripalungguhan iki buktekno. Kira-kira sapa sing glundung ndase nggih pakan gagak batange. Yakin? Welingipun Kakang.
kena kok ajar ning aja nganti mati. Niku mboten mati niku etok-etok tilem niku. Tilem-tilem gundulmu kuwi ora. Kaya ngono lho. Nggih. Ora patut babar pisan. Lagi rong bengi sedaya ngono. Buris Rawa kuwi. Nggih, Buris Rawa niku. Lho mboten trima. Dudu karepe dhewe nyepelekake karo wong Ndarawati. Ing atase ratu Gusti kuwi disembah wong sak negara. Paradene dilokke ngetengi bakul cangkemmu menengo. Arep balik rono neh to. Lajeng pripun Koko Prabu? Kok sik to? Kuwi sing do mlumpuk nang kene wong Mandaraka ta kuwi? Iki Gustimu ngletak digotong go mulih ngono lho. Yo. Yo, gotong yo. Ayo yo. Ayo. Koko Prabu Mandura mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Wah, kadangipun Kakang, ya. Yayi Prabu Harimurti ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestune Baladewa ditampani. Nun inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Koko Prabu Mandura sungkem kula katur. Ya, tiyaki wis ndak tampa. Iki bakal menyang endi kok bebarengan kelawan Yayi Setyaki? Semuni ana papan sing bakal tinuju. Nuwun sewu Koko Prabu Mandura, kula badhe sowan wonten pertapan Talkanda. Sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Bisma. Lho. Perlune apa? Kula pikantuk undangan bilih badhe wonten pirembakan utawi sarasian ngrembak pepeteng ingkang nglimputi wonten ing Mandaraka. Yen kowe budal dina iki pamrih kula mbenjang-enjang nyarengi plethek ing srengenge kula sampun dumugi wonten ing Talkanda. Yen kowe sesuk tekan Talkanda bakale kecelik panggunge tendane tarupe wis dikukuti. Tek ngaten kowe tak kandhani. Sarasian ana ing Talkanda kuwi wis lumaku wis dumadi nalika esuk mau. Pon Kakang ya saka kono ngestreni undangan rembukan magapokan ratu yang nimbrung ning Mandaraka. Yen kowe teka sesuk-esuk kecelik kowe Yayi. Lho, undanganipun menika benjang-enjang tanggalipun gangsal. Tanggal 4 gangsal. 4 yaki Wonten dawuh. Undangane aturna Koko Prabu Mandura. Sagyatri sang kapirangu Pinangkul kinempit-kempit tuk sangretnaning bawana nyosi tukang lalang ngati yosi tukang sing tias yosi tukang kudu garing ngapusi Kurawa ing tamalah. Wah, undangan kangge mendhet sekul malah disobek-sobek niku pripun? Niku undangan kangge tiyang kalih malah disuweki ngoten kados pundi? ngapusi undangane iki cetha lamun to mung sanggit rungsit rekodaya kanggo mitnah lan nggo ngapusi Yayi Prabu Ndarawati. Undangan sing ndak tampa ki tanggal 4 kaya tanggal 5 ki piye? Cetha lamun to lelakon iki wis dibikin karo Kurawa. Ngibarate dagelan sing iso gawe lagu sing wis sedo dibikin iki kenake. Nggih. Yen pancen ngoten nggih sampun kula tak mantuk teng Ndarawati. Bali-bali piye? Kowe tak kandhani. Rembukan ana ing Talkanda mau banget ling gawe mrekiti ing batinku. Sajroning bantah dredah munggah Pancabakah neng kono bakal dianakake swara akeh utawa tembunge mentereng voting ngono kae.
ya mesti wae kabeh nyengkuyung karo Durna. Durna anggene ndakwa lamun to adimu kembar Nakula Sedewa sing nyolong anane keris Kyai Udanmas. Ditakoni sarujuk ora? Ya sarujuk kabeh, mergo sing lingguh ning kono iki Kurawa tok. Mula aku ora trima lelakon iki, aku njaluk palilahmu. Aku kongkonen, aku perintahan Koko Prabu Mandura, kula suwun kanthi sanget mangpateni Durna tak geceke ndase tenan. Perintahan aku. Aku mbayar ya gelem waton ndok perintah mateni Durna. Menapa kemawon ingkang kula perintahaken mesti ndak endahake Koko Prabu Mandura piye kula badhe nyuwun senjata pitulungan dalah monggo aku gagrak to ya ini Kresna piye kula badhe nyuwun senjata pitulungan dumateng Paduka napa kersa giniya to Gusti ta kula saestu badhe nyuwun tulung. Mesti bakal endahke ora bangka derajat apa Durna. Dur ki gorohna padang-padang lek ngapusi wong. Kakak ida-ida ning palungguhan iki. Kowe perintah apa? Purun mboten purun, kersa mboten kersa, mesti wae aku kersa. Kula nyuwun tulung dumateng Koko Prabu Mandura. Piye? Kula aturi kondur dhateng Mandura. Gak salah ta? Mateni Durna niku mboten badhe kelampan. Sebabe bengi niki lakone dudu patine Durna. Ya ki ya hirangan. Perintahan aku mateni Durna mboten saged. Mboten saged kados mekaten menika mboten saged ampyak awur-awur. Lah kuwi kadung metenteng kaya ngene iki njero mateni Durna gunane apa? Nuwun sewu sak mangke kula aturi milih kondur dateng Mandura napa kalian kula teng mriki ning kedah sabar. Piye? Apa kowe ora ngerti watahe Ratu Mandura sing jenenge wong Ratu Mandura ya agak grua-grua. Sabar kowe sabar piye? Kuwi dudu watahe Ratu Mandura. Yen mboten kersa sabar kondur kemawon dateng Mandura. Ayo. Milih sabar apa milih mulih ning Mandura? Yen sabar bakale entuk snack apa lho bocah iki ora. Milih pundi? Piye? Nuwun sewu. Ling ngendika rada lirih sithik. Piye? Tasik keseron. Piye? Ning mboten krungu. Piye? Nah, semonten terus nggih. Semonten nggih. Yo, keseron melih. Samene nggih semonten ampun owah. Koko Prabu Mandura. Apa? Koko Prabu Mandura volume dirindhikkan. Yo. Mari bingung nggih, bingungi wong ngomong. Sak mangke Paduka menika Narendra ing sampun sepuh. Terus kula suwun nengenaken ingrah kesabaran nggih. Wong niku yen sabar bakal luhur wekasane dawa umure. Sinten ngertos benjang jaman menapa nadyanto kula sampun lengser para Pandhawa sampun ngasuh. Paduka tasik saged ngemong dumateng putra wayah ing jaman ingkang salin benjang. Dimas Arjuna inggih Koko Prabu Ndrawati. Sembah pangabekti kula mawan tuwan tuwa kunjuk. Ndak tampa gawe bombong ing rasa. Koko Prabu Mandura bekti kula katur. Wah, ya Janaka ndak tampa gawe bombong ing pikir. Ora liwat pangestuku mara gage tampan ana. Mengko kabeh mau gumantung rasane dhewe-dhewe. Sabar. Wonten tetembungan innallaha ma'asabirin. Tegese apa kuwi? Sekali merdeka tetap merdeka. Ya kita klinteng lho iki ora. Iki lho kakangmu madu Gesma Kara. Arep ndak endi Janaka? Inggih kula badhe nyuwun pamit. Nyanti jumujuk wonten ing sawu jajar. Perlune manggi kalian Yayi Nakula. Yen wis ketemu kelawan Nakula badhe kula perjaya. Tegese
badhe kula pidana luput lan dosane Nakula karana wani nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas. Pak, ora bener kuwi. Kuwi kawara, mendhi kandhane Durna kaya ngono kuwi. Mergo kabeh Mas kemantur rasane dewi-dewi. Wis aku wis kendho wis. Yaya Arjuna kok iso duwe panemu lamun to adimu Nakula sing dadi srana nyidra Udan Mas kuwi manut kandhane sapa? Kanjeng Hyang Bisma. Banjur si Adi budal. Inggih bidat. Saiki mara gage nalaren. Kira-kira upamane Nakula ki nyolong Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Watake bocah kuwi piye? Jujur lan prasaja mboten nate goro, mboten nate ngapusi. Lah gandeng Nakula ki wong sing jujur nate goro nate ngapusi, yen banjur didakwa nyidra Kyai Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Lah nggih menika to Koko Prabu. Kula kabeh iki dipikir. Dipikir kanthi wening merga wening ing ciptaan dayani tentreming Pancandriya. Kowe iki satriya. Kowe iki satriya. Satri lan ya. Sa ki tegese siji. Tri kuwi telu. Ya jagat. Maknane sing jenenge satri kudu manunggalake jagat telu ing antarane jiwa raga lan suksma. Ning ya gene agan tanpa paniti priksa tumindak luput kaya mangkono kuwi. Mongko hambeke satriya hambek bawa leksana. Tegese ora kena nglincati rembug sing wis kawedhar. Yen nganti kowe goro nganti tumindak kaya mengkono, tan murwa bakal nampa bebendu saka Hyang Agung. Nuwun pangapunten kula namung netepi dumateng dawuh Paduka. Maknane Paduka ngendika bilih satriya menika kedah bawa leksana. Terus mongko wonten ngajengipun Kanjeng Hyang Bisma kula sampun saguh menawi sak mangke kula nglincati janji badhe tetel ing jiwa kasatriyan kula. Mula sadurunge budal kudu dipikir luwih dhisik. Bener lan lupute kepiye, tuna lan bathine kepiye kudu ndok nalar. Aja mung paton budal kaya mengkono kuwi. Apa kowe apa watake para Kurawa sing rengga ana ing Talkandha? Perkara Hyang Bisma pancen piyai becik ning kiwa tengene Hyang Bisma ki Kurawa. Watake Kurawa ki piye? Rinten dalu tansah budidaya curnaning para Pandhawa. Upamane iki dadi sanggit rungsit Rekadaya kanggo srana budidaya ringke Pandhawa seranane mateni ya kuwi Nakula lan Sadewa, kira-kira mathuk tinemu nalar apa ora? Inggih tinemu nalar. Yen nganti kowe mateni karo adimu dhewe kena ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas merga ana paribasan Janaka. Sewu sarawuh Paduka Kakang Mas Madukara wonten ing kasatriyan sawu jajan kalilan ingkang rayi kula pun Nakula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha Paduka Kakang Mas. Iya Nakula ndak tampa pripalungguhan iki ora perlu kowe rewa-rewa nandukake tata krama ingkang prayoga. Pedahe apa tembungmu endah nanging batinmu lekoh. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Muka lamun to kowe ora ngerti lamun to ripalungguhan iki Mandaraka lagi kelangan gedhen ingkang andadekake Rama Prabu Mandaraka nandhang gerah. Ya kuwi magepokan kelawan ilange keris Kyai Udan Mas. Para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung tansah gandrung karo kautaman lan bebener. Hambeke suci lan tulus ora nate milar saka anggere bebener. Ning ya kene ripalungguhan iki Nakula wani nyempyokake banyu letuh ana praupane Janaka. Kapan Pandhawa ngajari kowe dadi maling? Lho, ingkang jengandika kersakaken kados pundi? Kowe karo adimu Sadewa wis gendhon rukun. Gedhek antuk pidak jempol anggenmu nyolong Kyai Udan Mas. Janji Kyai Udan Mas ora nduk balekake aku tegel tiga mentala mecah sirahmu.
Kakang Mas. Kakang Mas. Arjuna jimat sesembahan kula. Tega sanget paduka andhaka dumateng ingkang rayi tumindak ingkang murang tata kados mekaten. Monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula mboten wonten tandha-tandha bilih kula menika murang tata kaliyan Mandaraka ageng-agengipun nyidra pusaka agung kala wau. Kula ngertos bilih Kyai Udan Mas menika ical nggih nembe dinten samangke saking paduka ingkang paring dawuh. Kadhi sinambring gelam jantung kula dene paduka ndakwa kula ingkang dados maling. Lambemu aja tekan tindak. Ora perlu kekakian gunem sing tanpa guna bot-bot angin menutupi marang lorek ing pakartimu. Balekno Udan Mas. Kula mboten ngertos Kakang Mas. Balekno Udan Mas. Kula mboten ngertos Kakang Mas Arjuna. Kakang Mas. Yen pancen paduka tega tegel mentala mejahi dumateng kula monggo kula atur mejahi. Nadyan to kula dados bangke mboten wonten tandha-tandha kula dados potet dados maling. Lambemu. Kakang Mas. Paduka mboten pitados kaliyan kula. Pedahipun menapa kula cemantaka nyolong pusaka Mandaraka. Menawi pusaka Mandaraka ical Wa Prabu Salyapati mesti nandhang karuna lajeng ginanipun menapa kula akarya gerahing penggalih Wa Prabu Mandaraka. Kakang Mas. Kakang Mas. Ayo maleso. Maleso. Mboten Kakang Mas. Maleso. Mboten. Maleso. Mboten. Kakang Arjuna. Gembilo kang dadi sirahmu. Ndak jempalani parandini ora digawe rasa. Ngendel-ngendelke timen kowe naku. Ning ripalungguhan iki ibarate andeng-andeng ra pernah nggone tetep tak cuplak. Paugerane Janaka sama Bidodana Denduk. Nadyan wong liya braya yen gedhe labuhe mesti nampa nugraha. Kosok baline Nadyan kulit daging. Yen pancen wani cumantaka lan murang tata aku tegel tiga mentala. Tibani jemparing sing duwe daya angin mbuh tibamu. Jare sumpahe para Pandhawa ki ngibarate ndok sak petarangan. Mukti siji mukti kabeh, mati siji kabeh bilani. Pandhawa ki gunggunge mung 5 ning gandeng gunakake gaman kerukunan lan panunggal mula dadine santosa. Kowe mbiyen urip apa riman ngulandura ning alas bebarengan lawan adimu ya kuwi
sinakula kelawan Sadiwa mongko kae bocah lula kae ra duwe bapak ra duwe mbok parandene kowe murka kaya mengkono tibane jemparing angin satemah kendang kapracondang kaya ngono kowe patrapmu tega temen kowe karo dulurmu yen Pandhawa wis ora rukun apa wae yen wis ora rukun kari ngenteni rubuhe ngerti ra aduh Koko Prabu kula kalimput Koko Prabu kula nyuwun pangapunten kula wani tumindak kados mekaten ingkang paring dawuh ingkang mrentah menika Hyang Bisma mongko kula menika sanget anggen kula setya bekti kalian panjenenganipun amargi kejawi menika sesembahan kula ugi piyayi ingkang buntas tatas ing kawruh kula kinten boten badhe lepat lan salah menapa kemawon ingkang dipun dawuhaken dening Hyang Bisma nadyanto Hyang Bisma kae wong sing ampuh ning kae iki ya menungsa duwe kleru duwe luput mula kowe tobato mbahmu Bisma tak temonane mengko dhisik foto Prabu Ndarawati nadyanto kowe iki Narendra ingkang kebak ing tata krama nanging ndak sawang saka pamandengmu kelawan pun eyang semune tek ora rena kang dadi rasamu ana apa Harimurti nuwun sewu Kanjeng Hyang paduka menika sesepuh ingkang kedahipun kula aji-aji dipun kurmati sarta dipun pundi-pundi dening putra wayah ning ibaratipun banyu ingkang bening sakmangke dados butek ingkang andadosaken butek menika paduka Kanjeng Hyang kawontenan ingkang padhang sakmangke dados ndedhet inggih saking pakartinipun Kanjeng Hyang lho dosa keluputane Bisma apa kuwi aja waton ngucap kaya mengkono Kresna nuwun sewu kula wani ngabotowan utawi totowan kalian jengandika menawi adi kula pun nakula Sadiwa menika mboten lepat mboten klentu kenging menapa kok dipun fitnah nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas menika mboten tinemu ing nalar lho nalika semana ki ana pirembugan ana sarasean ngemapan ana ing Takondo mongko ngibarati gending eyangmu iki mung ngegongi kepiye kersane para-para ingkang padha rembugan ning kono lah kok dadi ping ngluputake marang aku nuwun sewu kedahipun paduka menika saged mambengi sarta amenggak dumateng para Kurawa ingkang tumindak marang tata kados mekaten satemah angedu kumba karukunanipun para Pandhawa Yayi Arjuna ingkang tega mentala nenggih ngendhangaken yayinah kula bab menika kula mboten saged nampi yen kowe ora iso nampa kowe arep apa nyuwun pangapunten menapa kula kedah ngemutaken dumateng Hyang Bisma yen kula emutaken sarana alus mboten saged napa Ratu Ndarawati kedah kasar kaliyan paduka yen ngejak geger pondok kira wedi karo kowe ayo boleh papan sing jebar Pendhita Takondo dijarang jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestu Para
bareng ngetokke pengiram-iram kanthi nibakake daya kekuatan panggetak malah padha karo miyak marang wadimu ing atase penemban Bisma tek ganjil kaya mengkono. Aku bisa maca sapa to sejatine kowe. Yen ora tak musuhake iki muka rampung perkarane. Kok kowe sing teka mloya mlayu rene rono ndi sing bonang ndi sing anu nyambut aku labul-labun marang Sri Kresna Nata Agung Ndarawati Paduka Prabu Harimurti. Kowe ngopo tek rene kaya pinetik talingan kula dipun timbali kalian Ratu Ndarawati. Krungumu piye? Gong rene iki lho wedokan. Tak tutuk ndasmu. Dudu kowe sing tak celuk. Lah sapa? Iki yang tak celuk. Kowe teko kene, Man. Ya kabare lara untu, mboten. Wis sehat? Sampun, mboten nate sakit paja kula menika. Syukur. Piye kabarmu? Ya. Yahene meksa ngedek Ratu Ndarawati. Kabarmu piye, Man? Ya ampun suwe ra ketemu e. Nggih. Mboten wonten sambikala setunggal menapa. Sehat ya? Inggih, sehat. Bojomu kek? Ya. Inggih. Sayem lho, sayem Prabu. Ha iya, sehat. Inggih pangestunipun sehat. Aku kelingan nalika semana lek mau nemu ning Triwindu. Guwa Windu Triwindu. Padake barang lawas. Lah seneng malah sing lawas-lawas kuwi. Anakmu? Ya. Nggih Purwaganti. Apik arep takon lali, kok jenenge Purwaganti lho. Niku lairipun anyarengi gantosing jaman saking jaman Ramayana nganti jaman Mahabharata. Mila naminipun Purwaganti. Kaya ngono kuwi. Ganti rugi. Iya. Mboten nggih namung Purwaganti. MSN. Mboten kangge niku. SNI. Oh, helm niku ora. Eneng apa? Kuwi janing rasamu iki ning endi? Aku saben-saben bakal mlawe arep ngundang Anoman kowe omong dhisik, mongko suarane banter kowe lho. Lah ajeng endi kok to? Iya no. Kowe aja nrimpeti lakuku. Rumangsamu dadi Ratu Ndarawati gampang ngono piye? Aku iki pakaryanku akeh kudu ngrampungi perkara pirang-pirang. Parandene malah kok ruwet kok kisruh kaya mengkono kuwi. Apa ngene wae? Men gampang anggenku nemtokake perkara ijol dapuan apa piye? Maksude kowe dadi Kresna, aku tak dadi Bagong. Men kowe iso ngrasakne kaya apa abote Ratu Ndarawati. Upamane kowe dadi Kresna kira-kira gelem apa ora? No, Kresna. Lingguhe nang dhuwur. Ya. Lah Bagonge kosong, aku tak Bagong. Mboten sekeca kula jenengan wonten wingking kula. Biasa iki dek senengane kok mburi ya iki. Tak printah endono. Apa-apa wong iki wis diperintah karo bose ya. Kurang cilik ora, Man? Kirang alit. Mati dah. Kirang alit. Ngilah yang ngawikna mastuna masidam sekaring bawono langgeng bela dalah babar pisan ora nduga mono pendhita kendali sadaya kuwi kowe Anoman ya Sembrono Senggono. Oh iya Senggono padha becik ketitik ala ketara Anoman. Lha kula mangsul niku kados pundi? Padha becik. Inggih mboten wonten sambi kula setunggal menapa. Diprayogane anggen mulungga ya Man.
Inggih pangraos mboten kirang prayogi. Elane. Muri Bagong. Ya ampun, dipenane nggonmu lungguh ya, Gong ya. Nggih, mboten kirang piye. Senengane kok ora ya dicokro apa piye? Abang gawa. Nggawa. Nang ndi tak gawa kuwi? Siji cokro, loro rokok tak gawa ning ndi? Endi? Ih. Ya ampun kok kegila-gila. Ndek kaya dolanane anakku iki monter-monteran. Ngelek kualat aja aneh karo cokro. Anoman wonten dawuh. Iki ana pakaryan. Niku dereng dipun tibani Kembang Jaya Kusuma wis ben. Ben turu anti isuk deh. Jangkrik. Ora nek sing gugah turun nang bus akhire mulih dhewe kok kandange mepsa aku. Aku lho uripno wis ben nganti isuk ben ngono terus ora. Kae penemban Bisma kae tek semune ana bab sing ora tinemu nalar. Nibake daya panggetak ngedap-ngedapi. Mula aku ngundang kowe kuwi ya mung kowe sing iso ngrampungi. Kersanipun mungsuh mulawas jedul saka kuburane. Kowe ngletak ning mburi sapa? Ya ampun, kowe ora ngalih tenan. Kebiangeten ora bangun wae. Mam. Lah ya bukan, akhirnya kok bang tak adekane wis ganti kelir aku panggah bubuk neng kene. Sinun Prabu Ndarawati, gorek ora aku iki lho kek njaluk rokoke. Rokok-rokok piye? Ngerokok cokro lho. Ana ya rokok cak cokro, aku duwene kanca tani. Tani mati. Liyane kena wong tuwek ora. Ana apa Anoman? Nuwun sewu. Kula nampi dawuh saking Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna. Kowe diperintah apa aja manut karo Ratu Ndarawati sing minger kiblate. Menawi sesembahan kula Ratu Ndarawati mboten minger kiblate. Lah sing minger kiblate jenengan ndika menika ingkang minger kiblate. Mudar Hanuman biyen ora bakal aku mati yen kowe isih jedul saka kuburamu Dasamuka. Apa abamu? Kowe ngobak-obak banyu bening karepmu apa? Kowe kuncung nganti gelung aku goleki titis Widawati. Mongko ripalungguhan iki Widawati nitis marang bojone Janaka sing jenenge Wara Sembadra. Mula aku ngarah patine Nakula Sedewa. Yen Nakula Sedewa mati pendoliane mati ngenes. Janaka ya mudhar, Sembadra dadi randha balak kokop. Piye?
biyen nganti saiki ora nate aku menang tanding karo Anoman. Yo. Ripalungguhan iki aku mundur. Ning mundure Dasamuka ora kalah. Aku ora kalah. Tak enteni limpene para Pandhawa. Janji wong Pandhawa ndeglek imane pecah kerukunane. Aku sing bakal ganggu. Astung para sidam sekaring bawana langgeng ndak waspadakake kang munggah ana ing pucuking Gunung Tidar. Iki putuku ing Sawojajar ya kuwi Raden Nakula. Padha winantu Basuki lan Raharja anggenmu Prapta Nakula. Nun inggih Kanjeng Hyang. Awit saking berkah pangestu Paduka Wilujeng Niska anggen kula sowan sembah pangabekti kula kunjuk sandhep cenila Paduka Kanjeng Hyang Talkondo. Iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Nun sewu kalilan kula nyuwun katrangan awit bingung rosing manah kula anggen kula nggagapi satemah gugup mulak dhumateng lelampahan ingkang kababar Ripalungguhan samangke. Sebabipun menapa kok Paduka Kanjeng Hyang lenggah mapan wonten ing Gunung Tidar? Kulup Nakula mergo aku nyawang swasana ingkang kebak prihatin ingkang nimbrung ana ing negara Mandaraka. Ya kuwi magepokan kelawan ilangi pusaka kanaton Kyai Udanmas ingkang disusul kelawan gerahe Ratu Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati. Satemah ana krenjeting rasa ceceking pamikir anggenku angesti marang Gusti nyuwun marang wewenganing pangeran supaya paring sih nugraha ambirat wujude pedhut ingkang nglimputi ana ing Mandaraka. Lah ya kaya ngono kuwi ingkang ndak esti mula munggah ana ing Gunung Tidar kene Mahasingasamun supaya enggal antuk trontonging pepadhan. Sak banjure kok Nakula banjur sowan ana ngarsanipun Hyang iki sing ndok kersakake piye lan ana pawarta apa? Aduh. Kanjeng Hyang. Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos dhumateng lelampahan menapa-menapa lah kok dipun dakwa anyidra Kyai Tilamsari nenggih Kyai Udanmas. Kakang Mas Arjuna tega mentala badhe merjaya kaliyan kula satemah kula dipun tibani wujudipun jemparing ingkang maweh daya angin satemah kula kendhang kapracundhan mongko kula dipun sumpah kemawon badhe nderek yen perlu kedah pejah kula mboten badhe gelot ingkang yektosipun babar pisan kula mboten mangkertos babagan nenggih icalipun keris Kyai Udanmas. Nanging ya gene kok lelampanipun ingkang wayah kados mekaten Hyang. Hong ilahe ngawit namastu namasidan Nakula. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye lelakon ingkang perih sing ndok tampa Ripalungguhan iki tampanen kanthi ikhlas. Lan pun Hyang percaya mokal lamun to jeneng sira darbi patrap ingkang nista kaya mangkono. Ya mbok menawa carane pangeran carane Gusti anggene minterake marang kowe ngrabuk lawan kowe gembleng marang jiwa kautamanmu kudu mawa pandadaran ingkang kaya mengkene. Merga pacoban sing ndok tampa iki ora kok jeneng pangeran iki banjur serik lawan Nakula ki ora ning iki mujudake tandha katresnane Gusti kelawan jeneng sira. Mara gagi Ripalungguhan iki telitinen utusane Gusti iki lak ya titah sing ditresnani kelawan pangeran ning mara gagi sinaunen endi utusane pangeran sing mulus kepenak uripe racake rina wengi tansah nampa pandadaran lan uga pacoban saka Gusti tanpa beda kelawan jeneng sira Nakula. Kapan bocah kuwi gelem sinau lamun ta ora ana ujian, kapan bocah kuwi gelem ngati-ati lamun ta ora tiba luwih dhisik. Ya semoga-moga lelakon iki malah dadi pancadan kanggo srana anggugah marang jiwa prawira tumraping jeneng sira ingkang nyatane uga trah Mandaraka.
Nadyanto didakwa reget kang dadi asmamu kaya mengkono ning tampanen kanthi rasa ikhlas malah buktekno lamun to jeneng sira ora salah kanthi crana aja pati-pati bali lamun to durung bisa nemokake ingkang sinebut Kyai Udan Mas Nakula. Aduh Kanjeng Hyang. Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepagem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Daya-daya kula badhe ngestokaken sedaya ingkang dados pangandika paduka. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Hyang. Sing percaya ya nggih. Sing percaya wong yen darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu kula Nakula. Petruk nggih Den. Kula nderek prihatos ningali kawontenanipun dika ingkang kados mekaten ing atase wong jujur wong prasaja parandene malah ketaman awanget kados mekaten. Ora perlu kowe melu susah. Ning ripalungguhan iki kira-kira bab apa sing kudu ndak jakah? Bab menapa to niku dipun kersakaken? Aku yen perlu sumpah bakal ngubengi jagat ora ana mandheke. Sadurunge aku nemokake Kyai Udan Mas, aku ora bakal bali Petruk. Yen ngoten gandeng menika magepokan kalian pusaka, aja-aja pusaka menika mapan wonten ing piyayi-piyayi ingkang remen kalian bangsanipun barang-barang ingkang lawas kados mekaten. Kula menika kulina wirawiri golek barang-barang lawas ngoten niku. Yen sampean kersa nggo tumut kalian kula ning ndi pun to, niki ngendi to? Mriki menika sanggar. Sanggar inggih. Sanggar apa? Naminipun Sanggar Asih Prana. Panjenenganmu ki sapa? Inggih, nami kula pun Panji Pamungkas. Panji Pamungkas. Inggih. Jengandika sinten Raden? Ditepungake iki putra Ratu Mandaraka. Rukmarata kang dadi kekasihku. Manut kabar sing sumebar warta ingkang rata jare panjenenganmu kersa mundhut barang-barang lawas utawa pusaka-pusaka sing duwe daya ampuh kanggone sing percaya. Inggih. Kula mboten namung nuwun sewu numbas nanging upami wonten piyai ingkang ngersakaken badhe mundhut pusaka menika waton cocok reginipun tartamtu badhe kula aturaken amargi kula menika peranganipun menungsa ingkang tresna kalian barang-barang lami kados mekaten. Iki ana barang tur ora sembarang barang ning iki pusaka pepethingan Mandaraka. Iki wujute mangke rumiyin menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Kyai Tilamsari ingkang pamoripun Udan Mas. Ya, pusaka Kraton Mandaraka. Manut dongeng menika lak pusakanipun Sinuwun Prabu Salyapati. Ya aku anake, tak dol ning kowe. Lho, kok disade pusaka kraton pek disade menika badhe kangge napa? Tak nggo mendem. Mendem. Ya mendem omben-omben, ya mendem karo wong wedok. Tukunen. Dalem tukunen mani pira? Lah kok mboten eman-eman. Wis to, tukunen. Ora mung iki, akeh pusaka sing wis tak dol. Yen perlu yen pusaka Mandaraka wis entek, kae pendopoe sakane tak dol siji-siji kene. Lah dipun gantos mawi napa? Ngangge pring bakal. Tukunen.
Lah pinten reginipun? 100 yuta tak caoske kowe. Menawi semanten kula mboten gadah. Wanimu pira? Nun sewu menika nembe sepen. Saya wulan ngajeng menika malah saya sepen. Mboten wonten tiyang ingkang pados wujudipun barang-barang kados mekaten. Mila menawi pareng menika kula tumbas 10 yuta. Loh, aduh men kok 110 ki lho. Kok rumangsamu tuku tahu bulat kok ya 10 lho. Lah gadah kula nggih namung semanten kok. Wis ngene tak dunke 80. Mboten gadah kula nggih namung sedasa. Kowe munggah to? Mboten saged. Ya wis aku tak medun ning kowe munggah. 50 ngono piye? Mboten nggih namung sedasa. Aku wis mudhun iki ora gelem munggahi karepmu piye? 30. Yen pareng 15 yuta kula tumbas. Tak lungke kowe. Yo. Menika gangsal welas. Ya. Ndak tampa. Muga-muga dadi srana kowe bisa mulya wibawa. Kapan-kapan yen aku dolan rene meneh, Rukmarata teka kene meneh nggawa dagangan kowe kudu nuku lho. Tak dongake rezekimu akeh. Salangan ki lho, masalah gamelan pirang-pirang set nang kene ditumpuk ki lho. Nuwun sewu napa ngriki nggih gaden? Mboten. Mosok gamelan kaya ngene apik-apik ngoten. Ya Allah, jan uduh karepe dhewe. Niki wayang bomo niki prada. Nggih kaya ngerti mau dicantale ning gedhek kaya maneman kaya ngene. Bomo cara nggen kula jenenge bomo encik. Apike ora umum ngene iki. Angger metu biasane ngoten niku. Wah, jan elok temenanan. Iki lumayan iso obah dhewe to, Tru. Lah kene nggen gawat ora kaya ngono kuwi ora. Ya ampun iso medeni kaya ngono. Wah, ora. Kok iso guneman kaya napa ngemut radio? Mboten. Pancen kala mangsa barang-barang lawas menika anggadhahi daya ingkang ngedap-ngedapi kados mekaten. Wah, juh. Elok. Kaya ngono kuwi. Nuwun sewu menika sinten? Inggih. Dipun tepangaken kula panunggalanipun para Pandhawa. Nami kula pun Nakula. Jeng andika, inggih nami kula pun Panji Pamungkas. Ingkang lema wirawiri sinten? Aku Panji Tengkorak aku. Panji Tengkorak. Lah kono Panji kok. Duh, masalah Panji senane dolanan ula-ulane gedhe-gedhe kobra barange, Tru. Kudu iki beda ngawur ora. Lah wonten kersa menapa kok tindak mriki? Nuwun sewu. Napa leres bilih jengandika wonten mriki menika sadeyan barang-barang lami, pusaka lan sanes-sanesipun. Nggih. Pancen mekaten kula nggih numbas nggih nyadi waton cocok reginipun. Oh ngaten. Nggih riyen sik teng wingking mang centel kene wonten wujudipun keris sing ngagem biar mawa sorot nika napa? Ingkang pundi? Kae mburine kok. Nika naminipun Kyai Udan Mas. Lho,
saged kemawon ning menika mboten kula sadi ningali rumiyin nggih menika nembe kemawon kula pikantuk saking putra Mandaraka naminipun Rukmarata ingkang nyadi pusaka menika lho putra Mandaraka inggih wonten napa mboten napa-napa kula tumbas nggih pinten reginipun menika mboten kula sadi nyuwun pangapunten menawi sanes-sanesipun monggo menika wonten wujudipun jemparing wonten wujudipun gebyok wonten tombak wonten maneka warni nek kendange barang ning mburi kok ya ampun tabuhe sik tundung ding kok iso dinge cilik to tundung ding iki diwangkisne mau piye ngono lho penemban nggih kajenge sak wontenipun kados mekaten kok wah jan elok pinten kula tumbas pinten yuta 50 yuta kula bayar sakniki mboten 100 yuta kula bayar mboten gang 100 yuta kula bayar mboten 1 miliar mboten sagedipun dibayar ngangge nyawa kula menika mboten kula sadya jenengan nekat kemawon babar pisan ora nduga mono lamun to ingkang dadi panji pamungkas ki mau kadangipun Kakang Yayi Sadewa inggih Kakang Mas kula dados brahmana dados tiyang ingkang sadhe wujudipun pusaka menika ugi pados sisik melik baya wonten pundi papan dunungipun Kyai Udan Mas ingkang ical gawanen rene Kakek syukur bagi 1000 sekethi jumuru diniri palungguhan iki bocah kembar bocah lolo nadyanto kebrangas lelakon sing abote kaya mengkono parandene bisa mbuktekke karo wong sak jagat lamun to jeneng sira ki gedhe tanggung jawabmu sanadyan wis mapan ana negara Ngamarta parandene gandeng Mandaraka ki negarane leluhurmu mbiyen mula kowe isih cawe-cawe tumrap karahayon lan keslametan negara Mandaraka. Mun inggih Kanjeng Hyang. Pripalungguhan iki ayo ndak kanthi marang Mandaraka. Muga-muga baline Udan Mas dadi srana. Paloyane ya kuwi wakamu Saryapati.